Kakang Sumabratan. Kados pundi ing mangkenipun menawi to kelampahan Kakang Sumali ndamel geger wonten ing Kabupaten Pati. Mila Kakang Sumabratan mumpung perkawis menika mboten kedlarung-dlarung, mboten keyang ketang kados pundi kemawon. Kakang Empu Sumali menika ageng labuh labetipun tumrap Kadipaten Pati. Monggo mangemutaken sraning aris saged menawi mboten Purbawasisa klepasraken dhumateng Kakang Sumabratan. Prawaca dewa panjenengan parpun ingkang pakan. Nganti pratil sang Estu. Lajeng sing kempel apa sing kepiar? sing kebelan aja. Ya. Niku kepiar. Malah kepiar. Kleru kowe. Sing kembang. Kempel wae. Sing kembang kan. Muandong. Heh. Pak idone cangkem malah cibras. Kuwi piye to, Kak? Gara-gara aku iki nuruti apa sing dadi omonganmu. Ya. Aku kelakon munggah ning Kabupaten Pati nagih ganjaran. Lho bareng aku kandha perkara ganjaran butak kula negara. Dina iki bumi butak kula negara dikukuhi ora diwenehi. Wah, yen ngono wong Pati ora kena segawe becik. Mula saiki aku nagih janji karo kowe. Piye? Nang ana kahanan kaya ngene kudu piye? Pati ya. Wes to aku tak seneng duri kok nek kirane limpe jiya to siwae. Yo. Yen ora kleru penggedhe jambean. Ora kleru ya iki gambare wong jambean. Saikine ngendi papan dununge Kakang Kusumal? Mangger wiyin. Saderenge kula wangsuli, sampean niku mbok menawi boten lepat niku rak ndoronggung Somboprat. Pancen bener. Wah, iki tak Sapa? sandangane besus. Mase perun rentel. Ya. Mergo keparak karo Kanjeng Adipati Kembang. Katon cemlorot. Doronggung, Penggedhe jambean kepiye? pamanto sampean pengen tinemu kelawan Kakang Semar. Kenane menapa wigatosipun? Mergo aku mudi dawuh saka kesane Kanjeng Adipati lah monto kudu ngripik. Supayane Kakang Empu Sumali kuwi ora mbacut gawe geger ana ing Kabupaten Pati. Ateges gawe geger niku mboten. Nanging Kakang Sumali niku ora mugemi janjine Dipati Kembangjaya rikala semanten. Aku ngerti. Sawise Patis ngadeg, sapa sing bisa ngrubuhke Randu Gumbala, besoke bakal nampa ganjaran anane bumi butak kula negara. Lah, Aku keprung. sarene saiki kelakon Pati wis ngadeg Dipati Kembangjaya kae dadi Adipati ning Pati. Lah karepe Kakang Sumali ki njaluk ganjaran jumbuh sing dikandhake Kanjeng Dipati Kembangjaya rikala semana apa nggih kleru niku? Penggedhe jambean. Nggih. Pancen kabeh mau ora kleru. Nanging pitungkase Kanjeng Adipati Kembangjaya kang supayane Kakang Empu Sumali kuwi sabar. Mergo negara Pati kuwi negara anyar.
butuhe para penggede iki njaluk ganjaran bumi budak kula negara diparingke napa mboten? Lamun to isih dipati. Pati tak ajur. Kok tega-tegane kowe gawe geger ana ing Kadipaten Pati dhewe. Nganti wong cilik wani karo wong gedhe mergo wong gedhe kae ora bisa dipercaya. Lamun to Kembang Jaya ora meneke bumi budak kula negara Pati lak sungsang. Yen koyo aku kan dadi santunan.